Ora pacaran kok cewekku le ora. Jenenge pacar cewekku. Lho ora lho. Kok iso wis mengakui cewek kowe berharap. Lho kowe ditolak jelas ditikung kowe. Ditolak. Kowe ditolak. Gak. Kowe ditolak. Ora. Bro, jaki ditolak, Bro. Ora. Super. Oh, oke, Bro. Iki nganggo apa jenenge iki? Banyu silang. Iya, Mas yo. Heeh. Tak tukar banyu silang mau tak isi. Sudah baru lagi. Yes. Nek anyar ini kitane ora ora marem. Kontake ning kono, skandil. Ning jero, Jat. Ning jero ndi, Bro? Jero. Gak ning anu omah. Ning ku lho, meja. Iki sampean isi misan Mas. Wis. Wis ya. Sekarang warna anyar kabeh, Bro. Sekarang nek penak. Iya ya, sesuk tinggo AC. AC. AC tekanannya abot pembagian mesin soalnya. Tapi nek pamane AC terus dikei iki, Mas. Ambrol ora iki? Wah, anyar. Oke sing kilo iki. Oh iya ambrol. Soalnya pembagian mesin kan abot, Bos. Nah iya. Pembagian mesin berat. Aku gak tau ngekakno mobil iki, guys. Aku mau saja. Wes. Masuk, Bos. Cok. Remen di toh? Wes. Kamera berfungsi. Remen iki? Yo. Bener. Cengek sih. Wes. Ini bisa. Komponen. Gas. Gas, Kak. Rijal ki gerene. Sama ini isone mobil anyar kok iki bisa iki, Guys. Mobilku rek ngiteki ora enek diteki. Lah. Oke. Isone mobil anyar tok. Lah isone mobil anyar jar iki. Lo jangan. Kan hisap airnya yo. Sirkulasi itu. Lambaine ora, Mas? Iya les, Pan. Kotaknya sebuah isi, Bos. Wes. Wes, mantap. Santai Jak. Pateni. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Jawa Sing Jawa. Oke. Ya, dan motor sampai jam 3 enggak. Hari ini kita masih konten berdua teman-teman. Nah, Sepi jadi- sekali. Oke. Hari ini tuh sebenarnya awake dhewe iso nggih konten akeh, Bro. Karena emang tadi dandan iki lho, Bro. Iya. Tapi sepertinya bar dandan apa AC awake dhewe bakalan nganggo baja dhisik, guys. Karena memang apa? Karena memang iki apa tak dadakno sekalian kuabe ya, Bro. Oli pak-pake apa kuabe mesisan. Jadi- Terus dadi kuabe do. Ngawur rek krungu sing duwe lho. Ora. Maksudnya sing mbok tukoni lho. Apa-apa. Anu guys, dadi didadakno diriliit kon ninggal pirang-pirang dino ya, Bro. Yo apa? Yo estimasi 10 dino seminggu lah. Seminggu guys, estimasi. Paling eleke per kuwi. Mumpung urung apa jenenge kedadian kaya kelojak apa jenenge bajai mending karwane urung terlanjur lho yo ora. Emang piye bajene kenapa? Bajane kan wis kasep iki lho. Kasep Wis gimana? dandane kan dandan terus ngono ki to. Jadi mending dandan kabeh medical check up Yo. ya ora lagi di go. Oke. Pokoknya wis dadi kabeh gas sarangan gini yo. Lho yo mau Manis tok kuwi sarangan. AC ada ban apa? Sarep ada. Oke. Semuanya ada. Aman semuanya. Pokoknya ngenteni kabeh aman guys, lagi wani ning sarangan. Ya. Tapi nek sarangan tetep ojo hari Minggu lho. Coba sene Pak Rara. Berbahaya. Berbahaya. Parah kali lho, sebenarnya Rono aku wis tahu. Yo ora. Lho yo, kok kaya aman Pak Rara yo? Ora. Wes, Pirang tahun lho ora tau ning sarangan. nah iki lho, dia wis 37 tahun padahal urip. Oh yo. Dia kayak jupuk sepatu sih guys, sepatuku tak dandakno. Beban. Tambahnya bener-bener ketumpahan banyu opo lho. Anyar wong tau tak ngurut. Wes, Oke.
Di. Bos. Iki bro, iya bro, iki pas bojoku jupuk apa kalau Kesokan. wong anu kesokan apa. Tapi iso putih Mas biasanya. Ya ije rada beda sithik Mas. Heeh. Mbok kayak parfum Mas mungkin. Wis tak parfum. Apa parfum Mas? Aroma apa Mas? Aroma terapi le. Aroma terapi. Ya sepiro iki? Ya wis tak siap. Heeh. Di kuwi karo sepatu. Kuwi iki tak nggo pisan tok kalau jak pas niki jenenge kae nang Malang. Pisan tok ya. Iya, nang Malang terus kesoran suwi. Gurno ning mobil. Terus kesoran apa betul kok bayu kuker no guys nang mobil kuwi pring ambune sampe ra enak. Terus lah. Ora apa-apa. Ya sepatu cicine sing ndi? Buka jak. Ribut jak. Untuk tas ngene iki Mas. Ya. Bisa milih Tas sing iki. Oh, milih. Yo sing iki ya kena gua ada petik nek mancing yo, Bro. Ya ora lagi merebes geflek. Lah mesti kan kene banyu di. Yo. Oh, siap, Ibu. Ibu Pak P. Mau Gecel gua. Gak usah, wis. Nyapa gak seneng iki event ae nang ngono. Cocok. Ora iki koplan mbek bojoku lah. Aku lagi pisan. Lah mosok aku koplan mbek Benda. Berapa Mas? 60. 60 HP. Oke. Gede pura le. Ora le. Anu transfer yo QRIS yo. Panik QRIS, Bro. Kaget. Sik. Nah, oke, Bro. Kita ngemini gas, ya ora. Jadi, aku terakhir kapan lagi ngemil? Terakhir kene. ngemi. Ngemi Kene wis suwi le. Masa suwi? Suwi aku. Apa mbek tim super kae. Oh, Iya. susu sebut ngono ah. Kenapa? Mah, Lu tarik tim super, buka le. Lho apa? Yang bener tim bubar. Pengisan. Maaf lo kengko. Oke, man. Oke, ayo. Pemirsa gas. ben ngerti si Hmm. Jaki si manusia sepat Ini ini. tinggal anu meja yo. Mejo lah, ya berarti kerupuk iki stikane kene, Lho Bro. guys, pentolku guys yo. Masya Allah. Apa le? Ora roiber. Kowe pas mancing nih blakrak-blakrak le. Beng. Rido. Opo renjot kabeh nek ora Lah yo renjut kabeh, Cok. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. kita menjadi kameramen Jaki, Bro. Gentenan nih, Bro. Sih. Aku saja nih pengen bagi-bagi, Bro, tapi karena memang apa? Wong loro to. Mau lur tok iki gak cukup. Asin iki bukan karena mandore, tenagane. Tenagane aja. Tapi bareng lu aji, ya bara. Aji datang habis ini guys. Tak nosek le. Ki mau pesen. Yo ora. Jujur, paman iki kudu entek terus aku. Gak iso guys. Gentenan. Iki mau ngoper. Apa? Pesen mie goreng atau mie godhong. Lah ora gelem ngomong anakku. Saiki kok ora enak aku. Ora apa-apa. Maksudnya iki yo tidak masalah yo, Bro. Ya alah, tidak masalah. Rundel mau. Ah, udah ngono bledak Tenan semari. wis. Ora sih iki pangan dhisik to. Ngeri le. Sampai entek Kuat paman. ora iki. Eh? Kowe entek lho jaduk takon iki. Kowe entek. Iki ngomong. Nah, aku yang ngimbangi kowe. Kowe entek aku entek. Tenan ya. Oke. Oke, entek ono sik. Yo gak gentenan sik. Sak cuapan bari Ora lah, lho yo anu. Mau dis guys takon iki. Serup ngojak. Coba kena mripat. Wah. Ya, ngono lho. Penontonnya seruput-seruput itu kan tergoda. Iya. Nah, Gentenan guys, gentenan. piye lho iki? Gentenan sik opo. Diaper pedes le. Ngeri kita takon iki jajal. Ngeri gitu. Asine mau goreng bro tenan. Ayo, cuk ngeri iki. Yo, aku iki gak tau le. Pesen ning kene iki sing wah ira tau. Soale pedes lho nemen. Wis kene nek ngombe besok. Masa nemen kuah. Lu nemen kuah lili. Alasane opo kok nemen kuah? Yo, kuah iku lho kuah semaring anu iki lagi di ndok. Masya Allah. Allah ya Rabbi. Ya Allah. Iki gak lebih guys. Tenan, real. Kowe jajal dhewe per. Iya. Lah lomba iki lho, kayak kene, cedakno kene iki lho. Lomba iki sampean akeh lho, Bro ya. Iki wong iki lomba iki lomba setan yo, Jak. So, lombok setan full guys. Aku menjeni apa masak-masak piring brembet Jaki. Iya. Tapi karena Apa? dan ora barbar, Soren yo. yo sore. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Hah?
Agak pisan. Iya iya. Serupute lho. Kuwi lho. Ternyata diseruputin mari tenggorokan. Penting aja nganti watuk. Iya, watuk mati. Bismillah gue terus gak upet cedak-cedak. Iya. Lagi 2. Aku enggak ya. Mbah, gak janji aku. Tapi maksud tem. Soalnya aku enggak. Aku bakal berusaha mengentekkan lho. Tapi tidak berjanji. Jalan le. Jalannya gelem nek disawer tok jaki, Bro. Ora, guys. Sekarang stop gift jaki. Ya Allah, kan nutup rezekiku neh kowe. Ora. Guyon, Bro, yo. Ngono ku yo nek sing baper. Piye? Jang. Dimas tuh jangan gitu. Live ya biarin ngono kan, menutup rezekinya jaki. Mosok iya. Aku ngomong ini guyon. Guyon, guys, ngono ki, guys. Caca wis Yo kok kowe. Caca wis iso les PK. Iya, guys. Nek bengi kowe PK mbek sapa ya? Mbek cah papat mbek anak-anak. Apa sapa? Suryo. Apa? Apa? Andor. Andor. Kue. Siap. Kue entekno le. Tak akoni kowe wong top tenan kowe. Dimas Danang wong top kue entek iki. Ora top lah. Ora patek le aku le. Ora papan. Ya Allah. Wah. Meriak jas. Guyone Caca ancen keras, guys. Yo. Apa? Guyonane Caca ancen keras. Apa nek gak pas di syuting malah mandor itu kan dindi gue malah nemen bocah gue. Bro. Wah. Ya Allah tuh. Ora ketok lho kamera. Iya irang le. Bering beber brand cak. Iya. Iki mine akeh nggen kuiper. Wah le. Iya. Oh. Delok mosok kowe lagi kalong sak pira wis karek sakmono. Dan mangan ora mbok hitung ya. Betul ini malah putus ya. Ora, sudah. Oke guys, kita akan makan ini secara cepat, yo. Gak Ora usah cepat-cepat. Bang. Perai ya. Nganggo garpu ae yo. Iya no. Wih, asam lambung le. Masa iya? Kita balik guys. Mobilku mentung koper. Ini coba lambung iki. Kalem-kalem ae. Wah yo. Panas, Cuk. Wah. Ya Allah. Kok diuntal ae. Yo. Ini nyetut yang merem nyapa le. Wah. Ya Allah. Kok banget, Bro. Gak gawe-gawe iki. Iku le kerupuk oh. Kerupuk sama pedes ya. Masuk ngelangi pedes. Kerupuk ngeyel le. Telur guys. Tuh. Panas yo. Panase yo, asine nek umpamane gak pedes. Gak kok ngene iki. Gak kok ngene le. Iki kerasa panas guys. Lambene mencoba wis pedesen, Bro. Gong.
Enggak. Wajahnya pedesnya mbok bering. Ya paling ora iki. Joke lah paling. Iya lho. Cari iki ndok nek dipangan gurih kemarin tak pedes. Kan mau ngono ae. Iya. Astagfirullah. Bener mana mandor. Piye? Keringet mati. Keringet das. Ya Allah. Apa gile? Apa? Caca. Jalan. Jalan nah. PK ki ojo pedak tok. Gawe mie. Sekolah gawe mie. Yo no. Kok waktu mangan PK-ne. Yo ora. Oke. Karo PK. Masuk ora? Tuh. Wis mbok mandi. Apa jenenge bro ditonton ae yo PK-PK-ne Caca Oke. iki. Disupport banding nek tinggu tambahan. Tuku-tuku apa ngono ning omah yo prajak. Soalnya karena memang se-YouTubean lo nih di Mas channel tok wae ben fokus dirimu Caca yo nyawang nonton opo masalah keseruan-keseruan di balik layar TikTok. Man TikTokan sampai TikTok bangkrut. Ayo. Tapi Facebookan yo anu nih. Udah jadi Facebook. Cek. Facebook kan urip. Cek tak gua upload foto biasanya. Kudu nih cewek. Enggak. Enggak lah. Kowe iki piring ini TikTok piring gudone cewek iki jane piye? Kak kowe terus terang aja, terus terang aja. Kuwi konten le. Kak ngene lho, terus terang aja iki. Jawab iki, pemirsa ayo pengen ngerti. Nek Suryo wis duwe pacar. Sapa neh? Mandor di bojo, Bojo aku di bojo, para di bojo. Kowe kan masih dalam masa pacaran Oke. Suryo. Sing urung mbok publish. Dek urung tak publish ya. Ayo. Aja duwe le. Lah yo sik aku urung ngomong. Iki terus terang iki duwe pacar apa ora? Ora duwe. Tenan. Tenan. Lah aku dinginane tak jare camburu kae. Wis anu. Oh. Itu. Gak sih. Gak dadi. Oh, perkara kowe tak jak ngonten terus gak sida mutusno wong no, star syndrome. Ora Bro, star syndrome, bro. Lili, tarai wis ora le. Oh, level wis mbok muda ngono. Justru aku pengen duwe pacar iper tak kon. Mesti Putus lagi telung dino kok aku justru aku pengen duwe pacar. Aku putus lagi telung dino, kowe melong konten aku perang dino. Heh? Kayak ki omong. ora le tarai wis anu. Gak bisa bersatu ini. Jeneng manusia itu tidak bisa dipaksakan. Tapi kowe tera galau winginane. Aku galau tidak harus tak dodono wong-wong eper. Putusem kuwi pas ngonten mbek aku atau sebelum mbek aku. Sebelum kowe wis asline. Alah, Sumpah, sumpah. Kowe pesan mbek aku ki ngomong le di pacar. Kuwi ndak wis konten kowe? Yo urung. Lah, bar kuwi lah. Lho, PS-an ambek apa jeneng ngonten ambek aku. Kuwi kacek pirang dino? Saurung kuwi pokoke. Konten wis ora. Alah. Takoki ya wong, tolong komen kamu ya pakai konflik. Sapa jenenge? Didono to, didono. Jenenge Kan wis pacar to, ora masalah. urung mantan kayak iki lagi dekat tok perung sampai pacaran. Ate wis mbok Urung le Ya, guys, ngawur, Jenenge guys, yo. Alfi. Alfi Candi. Loro. Jam loro Alfi sapa? Alfi si ora apal aku. Kaget to? Alfi sopo le ora apal. Sapa? Kok sapa ngerti kan pemirsane kan bocah kuwi pacaran sampe aku ngono kan. Ora. Sapa? Bocah iki cek cinta. Apa iki? Apa iki? Apa iki? Oke. Apa iki? Ndok tak pangan iki Ya ora. Alfi kuwi, entuk om kon di Facebook ya mesti jual beli ya. Kok Instagram Kok Instagram paling. Oh, berarti kan di Instagram beringi saorang ajak konten yo gede mi cewek-cewek ngono kuwi. Yo ora yo cewek-cewek sing DM lah. Bocah ra tau konten iki. Oh, ora tau konten ning Instagram kok. Apa jenenge kuwi? DM di DM cewek. Kecuali kowe konten ning Instagram, sesuai dengan kontenmu kuwi di DM. Yo gak sing DM yo Alfi tok kuwi. Tapi kuwi sumpah kuwi DM. Kok iki saling. Dek pengen Sak eling kuwi ya enggak DM. pengen ngedono sejatine Jaki iki digudaki wanita, guys. Dari tak butuh menggudaki wanita. Aku tarai gak pernah adik menggoda wanita secara ora dhewe kenal aku ya, Ber. Ambek ayang O kae. Oma. Ayang oma kae to. Walah, ayang oma ke langsung saja tau wae. Ayo lah. Apa? Dapur ramde. Tapi aku anggere mbok des nombek cewek ora tau adik. Yo pernah. Ora iya. dhewe kuwi yo. Ora dhewe kok ngene tapi asline nek tak cedakno niku lho tak dono. Wih ngene yo gelem. Yo gelem. Lah aja lah. Dapur rame yo, Bro ya. Dadi Kadang kan di nyunyukno cah wedok mbek iki, Mas Cimas, Bro. tak bantu, guys. Aku membantu temanku beda carane iki gak sendirian. Iya. Sakno.
Oh ya aku loh, justru itu belajar ning aku. Masalah pacaran ini belajar ning aku. Iya, belajar apa? Di Mas Zainal gitu, menjalin hubungan. Itu yo jalan 6 tahun terapi. Aku pacaran sitok. Wis bolak gonta ganti ping 10, ping 20. Betapa pujanggane di Mas Zainal gitu. Ilmune iki tinggi ya ora. Ilmu mana? Satu wae ngono yo. Yo satu itu cukup lho. Ya ora. Kowe golek spek jelep kok. Nek aku sik nek Lah, masih. Iya sih bakulan yo. Ora bosen mbek bakulan tau. Kalau matamu sae bosen. Kok iso? Kok usah bakulan opo, somai opo yo. Ganti. Lah kowe ngene ae ya ora ya. Kowe biasa iki YouTube iki ya. Ya ora ya. Jak kowe kok gak ngarut jak. Jangan denger sama apa tandur kok ayo malah penak. Kuyal bro. Passion iki le. Maksudnya passion. Ayo, cukup ae. Kuwi urung teh. Hah? Kuwi urung teh. Tak ibang mau kowe, aku wis ngomong. Dah, kurang tak jer guys. Ki opo? Telur yo jek. Terus no, sote. Ini, ibu pangane. Kuat. Kuat lah. Yakin. Aku tak entek ya. Aku sambat aku diseneni mae. Arifin mbok jak momi. Ora mae saiki wis rondeng le. Serundeng saiki yo. Ya ora. Enten. Dek biyen mae. Aku tak entek ya. Oke, enggak, Mbah. Moh nek ngono cangkem ya ora iso fair play kok. Enggak aku. Oke, Le, oke. Mbok barike mbak Acik kene ayo betoran ayo. Iya, pitoran iki wae. Wis gak pitoran iki. Iya iki. Enggak anu lah, masa mobilan terus pasti mobil yo, Bro. Kan lucu kayak ngono. Ayo, Bro. Oke, wis mandek mesti mandek. Yo. Rewoso ya. Udah le. Enggak pernah. Enggak pernah kowe. Enggak. Enggak. Nek goreng no maybe entek ya, Bro. Kamu ngapain, Bener omongan em. Nek apa jenenge goreng enggak jelas. Maybe entek. Soalnya iki lho guys, apa jenenge iki? Kuah iki. Kuah iku lho, gak ngatasi. Wow, menjalin hubungan. Piye? Udah pacar jak wes. Bareng wis putus. Urung pacaran nih. Tapi putus terus piye? Kok ora pacaran kok Cewek putus? kule ora. Jenenge wong pacar cewek. Yo ora lho. Kok iso wis mengakui cewek kowe berharap. Lho kowe ditolak jelas ditikung kowe. Ditolak. Kowe ditolak. Gak. Kowe ditolak. Ora. Bro, Jaki ditolak, Bro. Ora. Oke, Bu, ibu-ibu kemarin yang ngomong, "Aku Jak tak Ora jodohin sama ditolak, tak jodohin sama anakku ya, putriku cantik loh," ngene kan. Piye gelem ora kowe? Gelem ya lho, gelem iki. Tergantung putri nih. Aku cocok suka pura kan. Putri jenengan suka mbek aku pura kan yo. Oh ngono ya, gak terima dirimu tok. Ngono ya. Utang putri jenengan jijik mbek aku. Iya. Paksa kan yo ora oleh. Sono wis ana ya iki Jaki berarti intine bar ditolak karo wanita. Ora ditolak. Ya, bener. Iki yo. Ora ditolak. Ya kowe pas pantes ditolak pancen effortmu kurang. Iya. Kowe kurang effort. Yo effortmu yo kene bloro duwe mobil yo mlaku lah. Kan effort. Wong itu kan seneng sendiri effort mungkin mana. Ntar yang itu kan ngono. Seneng nek kita ketok iki perjuangan awake Iya, dhewe kudu perjuangane. mendarah-darah ngono. Perjuangan iki kudu Yo kita. mendarah-darah ngono ketok yo. Mbah. Mari kowe nek nembak beri yo ning HP iku lho. Ini aku lili. Iya. Opo? Iya digawake kembang setaman. Ngono kan. kuwi. Iya, apa digawake apa jenenge lho glugu-glugu ya yo. Kowe ngono piye ndek piye? Aku Mbak. bayem ae. Masa aku bayang. Iya jono. Wis aku bonsai. Aja le. Mak moli lho mesti. Kan di moli mek doro kuwi kan. Kayak ono doro ngene kan. Doror sak pasang. Yes, ngono bro. Dadine intine Jaki ditolak sama Ora ditolak. seorang wanita. Lah piye wis terus ngomong ae, terus terang ae. Gak usah wis. Gak apa-apa kan. Intinya wis gak dadi ngono ae. Pemirsanya kan tidak tahu dia siapa. Dia kan dia konten kreator juga. Gak. Nah, jadi aman untuk diserang netizen aman. Ya ora. Piye? Gak dadi wis ngono ae wis. Ora ada ditolak-tolak ora. Yo ora. Yang memutuskan untuk tidak jadi dirimu pokoknya. Nek dipikir nala, orang mungkin dong mau wedok nembak wong lanang. Iya bro, sabar ya. Sabar ya bro. Buktikan bahwa kamu bisa live TikTok. Oke. Yo.
dengan live TikTok itu buktikan bahwa dirimu itu yo ngono lah bidu-bidu gitu. Dia masih salto yo. Aku tidak live TikTok kan ada. Pak Rara ki rupane wis kok jaran. Sakno Pak Rara iki. Mandor ber Kalah rupane. terus kok. Rupane lah Pak Rara HP-ne yo nge-like terus Wong alene. Pak Rara kalah iki. Tenan. Masa Kan iya? diubengno. Pertama Iya. aku mbek Nggih, monggo Ibu. Pertama iki aku mbek sopo yo, mbek Suryo sik, Iya. mandor mbek Pak Rara. Iya. Kalah wong loro kuwi mandor mbek Pak Rara. Terus Terus? genten aku mbek mandor. Suryo mbek Pak Rara kalah. Genten aku mbek Pak Rara. Yuk aku mbek Pak Rara kalah. Kalah terus le. Sano aku. Digendong lho. Iya, gendong Pak Rara abot. Paten tempe tak support. Caca, kowe pas sampe Suryo. Iya. Tak support topi loro to. Iya. Kowe topi, kene topi. Langsung cah. Pon, ojo ngono jare. Ih, aku pe kondo opemu. Mandor sampe ngomong le. Iya. Pak Rara gak duwe power belas ngono. Ngawur mandor. Ya wis bro, dadi ngono sih yang konten awake dhewe. Iki ditunggu nanti selanjutnya sampai Aji, kata pulang marah nanti. Ya bro. Kita ben bertiga guys, soalnya wong loro ki yo rada nganu yo. Ya wis ngono kuwi lah wong loro ya bro. Ngene iki. Ya wis ditunggu ae aku kita Rebo apa ning Ngawi syuting video klip nek mari. Cukul bisa bola, Iya. bisa. Aku nelek dalan. Oke. Ya, pokoknya Aku piye? ya konten mek mandor mek Aji mek liya-liyane. Mek Batang. Oh, Padang nek. Ya yo no. Ya ora. Subatang lagi. Nek nek wong pas dia lagi kayak prei, nek gak prei ya wis coba paksa. Padang kamu kalau mau ikut konten langsung saja ke rumah Majing Mas jam 9 tepat. Jam 9 tepat. Hmm. Karena Jaki itu dulu sebelum kan malah dicek Batang ya di Bangku. Iya, Iya toh. sebelum Iki wis tak mandat. Wes pemantauan konten bendino jam 09.00 teko. Iya. Ya teko jam 09.00. Ya jam 09.30 sih ya, Bro ya. Iki paman ya semare telat-telat konten gue asline yo iki, guys. yo jam 9 berapa apa? Oh, maki dipres, Bro. Tak pres. Kan. Jam 09 ki, Pak. Jam 09 kurang 1 jan. Ya, perlu dhewe iki dadi nek mamane kontenku upload telat ya gara-gara iki. Oh, jam 09 jek leren. Urung teko omah, teko Palangan. Ora aku konten besok ae yo. Bensinku entek. Musuh aku yo tak Bocor le. Kowe tahu yo. Tapi Tahu. pas urung mbok anu kae, urung mbok Urung briefing. ceri. Urung mbok briefing jam 09 ning omahku kan urung aku. Saiki wis. Mm, Wis kono wis. budaya melu-melu meneh yo. Lanjut.